Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asmanipun kula Ainina Zulfa Rasaku. Nomor absenipun kula kalih kelas 9B. Peran kula dados Nina. Tepangaken asmanipun kula Dewi Puspita Pratiwi. Nomor absen kula 9 kelas 9B. Peran kula Tiwi. Tepangaken asmanipun kula Dewi Putri Atikasari. Nomor absenipun kula Sudarso, kelas 9B. Peran kula dados Riri. Tepangaken kula Wahyu Suryanto, absenipun kula Tigang Dasa. Kula perane dados Marcel. Tepangaken asmanipun kula Aswanggoro, absenipun kula Kawan Libur, kelas kula 9B, lan perane kula dados Jordi. Tepangaken asmane kula Habib Farul Rosi, absene kula 16. Kelas kula 9B, perane kula dados Rosid. Ing sawijining dina ana bocah-bocah SMP sing arep padha bali sekolah. Nanging ana 5 bocah sing urung padha bali. Merga arep padha kelompokan basa Jawa. Saya tuh juga di sini kan, Dek. Saya mau menjaga. Oh, tapi kan boleh, Mbak. Oh iya, besok Mbak. Ada kelompokan. Ya. Tapi kan kelompokan kan, Dek. Kan baru berapa? Udah berarti aku jam saja lah ya. Nah, saya kamu nggak ya jam saja. Kenapa? Kelompokan. Ya. Sengaja apa mau tugas yang langsung tengah enak tadi panas-panas tugas orang mes nah bilang coba kabar terus lah jadi kalau mau nih sudah berapa Yang mau jadi no ini nak sambil ujian. kamu pelajaran apa kumpul apa yang lu kelompokan pelajaran apa Ini bahasa Jawa lah. Ini sih dia tulis kalian bilang rumah, kowe. ayo kalau nyong Yang berbeda kowe yang binatang tetap. wah ya bisa mau nyong apa tapi dia baru bilang apa mungkin yang kan makan gitu Ya kan yang dari Di, baru sini, ya, pasti ya, yuk bantu saya. Ya. Sawise pada rembugan, bocah 5 kue pada bali mang omah. Sekitar jam 1:00 bocah 5 mau pada teka maring nggone Nina. Sang, gue nyong temu kowe kok. Ya kok, banyak ada.
Momen. Iki yang mana? Tutup jago. Ya. Nih, nak. Ya, sih. Sawise pada teka kabeh, Nina njukut minum lan panganan nggo nyuguhi Patirek. Bar kuwe pada nggarap tugas kelompoke. Ya mau pengen deh. Ini panganane. Sebenarnya ada tinggal pati. Jarang repoti lah. Ya wis yuk garap siki. Pola ya, ngombe disit. Pancen iki apa? Di samping garap ya kenal lah cepet rampung. Ya wis ayo sih. Ya ilang jadi terkampung. Sawise rampung kelompokan, Bu akhirnya rampung ngenteni Zodi rong dina teka. Nyono turu lah nek awan lah. Walah turu bae. Gak yang priwe, menungsa yuk, turu. Mulane nek kowe rasa melek baya. Pancen dokter iki paling telat gue ngumpulna. Lah ya masa gue gara-gara nyong ora tak tok. Ya iya lah, mbok kok numpang jeneng tok. Lah, masa nembang jeneng tok ora uli. Ya Rauli lah. Wis lah aja pada badu bae. Wis rampung iki kelompokane. Iya gue pancen dari nyalanan nyong kok Nina. Lah pancen kok sing salah, Angel. kok sing angel. Ulah, atmu. Wis lah dapat bae. Kok wingi ruginya ra melu kelompokan ngono ngapa? Tuh 15 badhe pada ngenteni malah ora makan. Lah, sing penting wis rampung. Walah ditakoni kok nyelimur. Pancen ramelas apa kuwi karo batir sing omahe adoh. Alah, kene wis rampung, Bob, nyong pengen bali kok. Nginep. Ngono kowe. Bingung ngapa? Pancen kur ngarep setitik tok be. Ya men kater kula. Bar kuwe Jordi nelpon kakange kon jemput nang omah Nina. Mas Rosi, jemput iki kula teng nggon kancane. Ya, Sid, nang di Ya, iki kula sepok ya. tak tutup teleponnya ya. Ya, bar kuwe Nina, Tiwi lan Riri pada metu menjabat. Ayo metu menjabari, Nak. Ya ayo. Ora let suwe Nina, Tiwi lan Riri pada nang njaba. Mas Rosi tekan jemput Jordi. Assalamualaikum. Jordi sih nang dia. Waalaikumsalam. Niku teng dalem, Mas. Oh iya, undangnya ya. Nggih, sekedap, Mas. Ya. Dik, saya mau Masku katanya nang ya sip. Ini melu njaba, Sir. Ya iya. Saking kalah wau nopo Mas? Oh ras nih bae. Gue nu pada nang apa kok? Dia ngerayainnya kayak nu pada kesuan. Lah niku Mas si Jordi kali didan kala wingi mboten nderek kelompokan. Iyalah, temenan apa? Nggih Mas, saestu. Mulane nek wengi aja melek bae ya. Peru Nadik. Iya iyalah. Ya ngapurane ya, makanya orang dina wingi ora teka. Iya lah, anu serampung iki tuli. Ya. Nah, ya gue maaf-maafan, kan ayam. Orang kayak mau kesu-kesuan. Iyalah ya. Awas bae nek diulangi maning. Ya kue awas bae.
Ora tuli lah, santai bae. Wis rampung mbok, balik situ Dik. Iya. Yang orang Masku balisik ya. Ya, hati-hati. Ya. Ayo Mas, langsung. Enak motor-motor nak di situ Dik. Iya. Iya. Ya. Coba dia wis balik nyerap balik bareng ya. Iya. Halo Yuri, yuk nyantuk jemput tas sini ya. Ya. Yang balik sih Tiana kalau Dewi. Ya, hati-hati nang jalan. Iya lah, nulis rampung iki tuli. Ya. Ya. Masa iya. Wis lah coba ya kalau ini rumina rame lo kelompokan nang apa? Betul melas bajire rame. Hah? Iya gue pancen, udah nanya. Ya iyalah. Apa sih kau? Coba dia wis balik nyong balik lah. Sekarang dan ya. Ayo Mas, langsung. Ayo langsung Mas. Masih ya? Ayo Mas, langsung.